Wah, truhun temomono iblis lanang. Kowe wingi ketemu kan aku mlayu. Wah. Dina iki ketemu meneh mara gage ulungno jangga kethok gulungmu dadi kancaku ana pangrantunan Kakang Dursala. Piye? Ing kene aku bakal matur ngesane Kakang Dursala. Bagune Kakang Dursala ngrumangsana yen to anggone urip Madyapada do ing nguni durung bisa nindakake pakarti ingkang bener. Satemah nandhang dosa lan luput yaiku duning ana pangrantunan iki bisa durung bisa nampa pasuwargan. Banjur karemu aku bakal ngaturake srana supaya Kakang Dursala entuk pasuwargan. Bah! Wil gedes. Biyen mungsuh saiki ya mungsuh ora ana mungsuh kok gawe mulyane mungsuh. Wah. Dina iki yen munggo saka rasaku kowe iso gawe swargaku yen to kowe iso ngancane aku dumunung kene lara bareng karo aku. Wis tak aturi prisa kanthi becik ora digugu. Wes ora bakal kok aku gugu karo mungsuh. Ayo. Nutut dina iki tak kethuk janggamu dadi kancaku ing pangrantulan. Maju. Iya. Wah! Wah! Aja mlayu. Wah! Wah! Oh. Utus. At. Pilih. Mati dening aku. Ah, wes. Anggawe. Nalika nguni Raden Gatotkaca nampi pusaka Sang Hyang Asih Prana ya saking Sang Hyang Wenang yaiku pusaka Benda Jamur tegese kinarya srana lakuning Dursala supaya tumuju marang kabecikan supaya nindakake dharma ing Madyapada maneh mangkono Risang Gatotkaca sigra nginaken pusaka kawestara tumama jagatnya Raden Dursala ical blas tanpa ketandha ing kono bakal nindakake dharma ing benjang lamun wonten putra Gatotkaca ingkang kagungan siung yaiku panjalmaning Risang Dursala. Maju Kakang Dursala. Ayo. Rasa dadak kakean bepangal kowe Gatotkaca maju. Wah! Saking Rananggana magawe ya gelar magawe ya gelar sira wang lega rasane atiku mundi dawuh Sang Hyang Asih Prana supaya gawe